Prastiwi, Pak Cangi. Dredian dan merahati tenan iki. Nggih, leres. Kelas pinten, Mbak Pras? Das pundi? Dipun timbali kok, dipun dangu. Kelas pinten? Napa? Sampun mboten sekolah. Oh, mboten sekolah sebabnya napa? Sampun tuwa, goblok. Ini kan sekolah. Asmane sinten? Hari tak takoni tak asmane iki lagi muni asmane. Asmane pun mari. Lucu. Kowe dianten. Kowe elok lho kowe. Iki iso gagerke wong semene lho kowe. Edan asmane wis mari. Wah, bahan anyar iki ya. Kowe edan sinten? Aku arep nyinden mar ndagel. Nek ndagel nang perapatan kono-kono. Oh, takoni ape-ape asmane wis mari arep asma arep ambeyen sak karepmu. Kasar ben. Asmane sapa? Iki name kula Tatin. Tatin sapa? Tatin Lestari Handayani. Wah, edan. Saking Saking Sentolo. Oh, mula kulite beda. Pripun? Nek saka Gunung Kidul iki arep gunung ambek sewu ning putrine mesti kulite kuning-kuning ae. Nek kowe plek warna jembatan Kali Progo. Monggo cete wis do nglothok gek mesti ana sing boleng anu kok jeneng iki. Ngawur. Semester piro, Din? Sampun lulus. Oh, sarjana karawitan. Ayo padha wae sarjana seni. Yo wis beda wis ngayal kowe iki. Heeh. Nek kira-kira wangsulan sekecap padha sakecap nek kilong Slawi aja grenengan lho kowe. Kok njuk tegelan ngono ya men. Yo. Sentolo ngendi desane? Gembongan. Gembongan ya wis. Ayo jejere. Ayo. Asmane sapa? Asmane wis mari ngene lho. Mboten, nami kula Wiwin. Wiwin sapa kumplite? Winningrum. Saking? Saking Magelang. Desane? Pakis. Jalan Pakis Kopeng. Woi, dian. Gunung Kidul Pleret. Wis patang kabupaten nih. Iki Bantul, Wonosari loro, Sentolo kae Magelang. Wo, mulane bentuke beda. Pripun kados gethuk ngono. Wah iya kowe gaya. Ora ana wong nyebut gethuk kok nawani gethuk. Apa wis yakin gethukmu enak apa? Allah rung karuan apa. Gethuk iki paling enak tetep daerah. Magelang. Ya ora. Ah ora kok. Hah? Gunung Kidul iki ya gethuk ya enak, gethuke sip-sip. Allah. Magelang kok gethuke kok enak kuwi gragas. Ayo. Yo ben. Kuwi. Nek pancen kowe yakin gethukmu enak. Ayo. Kapan-kapan? Napa? Kapan-kapan aku ngicipi. Mboten aku. Mboten di anu tawak-tawake. Ah kok mau ngomong muni gethuk ora tawak-tawake. Sing niku gethuk trio nika lho. Gethuk trio Magelang. Oh. Gethuk trio. Tak kira nek gethuk trondel. Awegah nek jak omongan kula. Pamer gethuk kula. Anggo sinden kok dipaitu kok yo ben. Walah, kok klambimu ora tok sipir-sipir neh sik. Dek kapan kae ditaknei seragam kok gawe seragam kok malah kene iki dinai rok sipir-sipir niki.
Oh, malah kaya tukang sulap. Jajare sapa? Wah, si hitam manis iki jan. Wah. Merakati. Nyadik. Sinden iki pacakane werna-werna. Ana sing nek disuting ya terus cangkeme kelisan. Ngene iki ana. Ana sing mripate plerak, plerok sajak kaya nganu merakati. Nek kae sing kae kok malah lambene iki cer dijokke. Paling nek pas kilo kayak, wah aku nek manis kayak lambeku tak jok. Asmane sapa mbak? Kula Neti. Soko? Saking? Minggir Sleman. Sleman. Kelas pinten? Sampun lulus. Oh, pun ijab? Sampun. Hah? Sampun. Oh, aku isi ijab. Pun peputro? Sampun. Wah. Mulane kok nyadi. Ketok e. Nek kae sing wetane kae genah galak ora jamak-jamak. Kono kulone kae genah galak ora jamak-jamak yakin. Wis. Anggere omong karo aku kowe. Yu iki dianu yu. Nggih, Pak. Iki sesuk bojomu kono to wayang. Nggih, Pak. Wis. Aku telat sithik kowe. Niki wau kanca-kancane teko jam 7 lho, Pak. Iya. Kulone. Ayo kowe kuwi. Aduh, ayo piyayu. Oh, mati. Oh. Tenan, Pak. Tes. Oh, ada. Ya di ngapura, arek ya sadurunge nyinden kan dheke tukang son. Ngangkati salon-salon kae. Dadi nek ana mic mesti karepe arte. Lah iki mau mic kono dicoba kok. Mlaku ki karo mlaku arep munggah panggung karo nyedaki mic tes. Ayo. Asmane sinten, Mbak? Nggih, kula Prastiwi. Oh, dredian jan merakati tenan iki. Nggih, leres. Kelas pinten, Mbak Pras? Das pundi? Dipun timbali kok, dipun dangu. Kelas pinten? Napa? Sampun mboten sekolah. Oh, mboten sekolah sebabe napa? Sampun tuwa. Goblok kowe. Nek kon sekolah. Wes. Lah ngopo? Anu apa omongan ro gendro? Aku takon terus di goblok kowe. Sopo to kae Mbak Yuku, ayo mulane ngoso wis kae ne ora. Mbak Yu ning sok are kurang ajar. Iya, iya. Ayo nembang no. Iya, katur para lenggah, para sutresna budaya iki welinge pine bapak-bapak panitia nalika semono. Ya pancen iki lho, eloke nang kene iki. Eloke nggon apa? Wonosari iki Gunung Kidul iki nggon-nggonan piyayine tresna karo kabudayan wayang tegese. Nek eneng sapirangan papan ana sing nyuwun limbukane mengke sing guyang sing gura-gura sing ndangdut sing nganti anu napa penyanyine salto. Iya. Kuwi ya ana sapirangan aku tahu ditimbali ning nggon kaya ngono kuwi ya tahu. Iya. Ana sing taring dawuh nek saged mboten sangangi limbukan lampane sing murut sing maton sing apik lumayan klasik kuwi ya ana. Iya. Ana sapirangan sing dawuh limbukane sekedhik mawon kagem intermeso ke mawon ana. Lah iki klebu Bali Harjo ki ya aneh. Aneh piye? Paring dawuh nggih mboten sah kakean, mboten sah kasidhien sing sak murwat ke mawon. Nek cukup nggih sampun. Hah, penake no. Iya. Ngono ya, Mak. Mulai yo. Aja kesuwen wektune. Iya. Are ngaturke sapa? Tak ngaturke urut kesuk sing cilik-cilik dhisik engko gek mengulon kono no. Iya. Sing cilik-cilik loro iki diduetke. Yo, loro iki dibarengke bawa sing apik terus nembang. Yo. Ya apa? Agnes sikik yo kena, Siti dhisik yo kena. Ayo. Pleret didu karo kemadang. Wah, piye suarane apik ndi? Buanter ndi? Pelok barang yo kena. Ayo apa? Hah?
Eh, kowe iki tak jak omah ora omong dhewe. Apa? Dia dandang lo banjir. Ya. Sopo dhisik? Derek. Hah? Derek. Derek Romanut ki apa kuwi? Ayo, Siti dhisik, Siti dhisik. Wah, dia. Seru sih. Kresek-kresek ya nak, cedak pasir, ayo. Kemateng kan cedak baron, ayo. Kang para prajurit, leret, langsung. Roto anu lho, sidik sidik lho. Kemadang. Wah, bibit tunggul tenan iki. Leret. Madang. Kalau mikir disiapke. Ke Madang. Hati. Kemadang. Haran patih suwondo. Pleret saiki. Nembang apa? Hah?
nganggo mic aku ora krungu kok iki. Apa? Sarung jagung. Yo, yo. Bukane dienggo wong loro ya. Yo, balungan. Tunas budaya. Iya, kudu dilestareke. Saka Bantul karo Gunung Kidul, eh. Senengku ora jamané ana piyai-piyai nom padha gegulang seni, padha tresna karo budaya niki jan bombong. Iya. Rasane sok keloro-loro ning ati disebabake saka mbiyaking jaman mlebune adat budaya saka negara manca sing nganti ora iso ditrenggalangi meneh nganti kaya banjir bandang. Iya. Nek orang hati-hati budayane awake dhewe kesilep sing arep ngiruri sapa syukur nok syukur wah seneng aku wah sak sarung jagung duet wong loro e apike iya nah apa iki ana panyuwunan saka panitia kabeh iya nyuwun apa
Sri Yuning lumantar SMSR. Iya. SMS kok SMSR. SMS Sri Yuning sing nyekar sapa? Ya durutke dingulonke sing saka Gari. Iya. Sing Gari sing bawa engko tembange sing saka Sentuluk. Iya. Saka Gembongan. Mantan Gembong. Gue ngompor. Yo. Neno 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 neno. Ya. Neno neno. Ya, anggar mangap tak disiki. Iya, iki conto grafike yo mega saka sing semene iki terus dadi semono kuwi terus suarane dadi sing kaya ngono kae. Ya, kaya ngapa? Sinaput pa lawan putri Siti, weh ngerungokke Mbak Yumu weh. Oh, cetha banter. Wong anu kalimate cetha, nadane pleng, cengkoke apik. Ming munisi weh nek wis wong apik dadi sing. Jane muni sinebut ngono wae iso ning nek saking lek kepengin ngetok kesone dadi sing. Yo. Cengkok piye-piye tetep mapan, tetep mang. Iya. Tak perang kang bejana. Di tanggamu ana sing tekan kene iki asli. Ana ta? Ayo yo grutuk iki ani main iki. Nendi nang nganu Bali Arjo yo marani yo. Ah kok sepi? Ani main opo e? Cliwik. Alah, ada wajah tanggane. Kayak gitu. Wo sing kenong senenge ra jamak. Iya. Jane sing ngenong kan. Jane sing ngenong ya asline arep seneng karo kowe ra ketekan ta. Kae. Mawa wetenge isine dosa ngono kok. Teng gede banget iki isine hukum karma, hukum wes. Iya. Sing paling akeh isi bathi. Ya. Tanggurung Sri Ning. Aduh, ayo kowe. Arek ketrikel ta kowe? Yo, arek ketekuk leh munyeng kok. Mikir apa kowe? Heh. Rasa. Wis sesuk, rasa tok pikir untune men didandakke dhewe. Sinten e? Ora kok, ora. Rasida. Kowe iki ketoke ngono kuwi ngonek anu ngonek-unekke. Nek nang mobil terus
gosike aku tak omong sik. Wah, sinden kok kesusu arep nembang. Iya, nek nang mobil terus muring-muring ngono. Pak jenenganmu mau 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 mau. Iya, ya ora apa-apa. Kaya tok rungokke. Aku turu kok ora ngono. Anak kau ni serata tak gagas. Sing Siti yo yo angkeri tak garap terus neng mobil. Pak dosa lo pak. Pulau isi ne pak dosa. Cak kau ngut tiru dosa aku. Kau kesuk yo dosa pengokeh aku neng neng. Yo neng ojo dosa sedalan dalan ojo. Ayo. Tati. Kusu ya langsung disambung macan gembong ya. Berakat jenengan ini. Brakot aku, ya terserah nar brakot aku. Aku wong penak kok nar di brakot. Par njur brakot aku. Yo. Seringaning mesti tang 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 ya sering tang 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 tak tang tak gelang tang tung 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 tang tung tung gonggominan seragenan iya dinggo dindangdutke terus sing anu si kuwi gethuk wetanmu kuwi kulonmu kuwi kuwi bakule gethuk ngon nyanyi dangdut anu sriuning kuwi bang iya oh gethuk kok kok kaya nampas iya ya Bonge Thank you.
Nah, saiki, saiki. Ngawur. Edian, aku mesoke good karo cengkokmu siji iki mau tenan. Arep entek-entekan iki mau baleni, mikir ora didelekke. Gedhuke arep dituku kok meneng wae. Ha saka sing anu terakhir iki mau kok kanggo Sri na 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 na. Senajan iki balenono. Kuwi mau cengkok kuwi mau balenono, aku seneng tenan aku. Yo baleni. Apa? Wis ora iso. Senajan ngono ki. Yo, yo, selo ra sanggo gamelan, kancane meneng dhewe. Mlekoto nek iki. Ora kok wong seneng kok ndire mlekoto kuwi nek ora disenengi gemremeng. Ora disenengi malah darani mlekoto. Wong kopeng ki angel. Ayo. Neno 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 na na neno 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 neno. Senajan. Asli kowe mau ngono kuwi tenan aku krungu kok. Ayo baleni. Katresnane miratmu ya. Tak kendangi. Kowe iki rasah geger. Iki arepa iki mayang ya iso jaipong ya iso cangkemku iki. Aniku nek nabuhi kaya banyu mop mlebu. Banyu dengkulmu atos kuwi ora. Jur cangkemku tok padake ceret napa piye? Ayo ben umep ya ben ora umep nglonyom kowe kuwi. Ayo. Katresnan, aku sing ngendangi. Ben, iki nek kowe ora rampung ngambok tekan jam 1 nek tak rampungke kok. Katresnane wiratmu ya. Kowe iki ra cengengesan kene iki. Iki lho delok-delokan rungokno sik wangun ora. Apik to kok ngene kok padake ceret. Iki payu pirang-pirang yuta ya padake ceret. Cangkem kaya ngene kowe cangkem ngene karo Piyai Bali Arjo dinyang-nyang-nyang-nyang terus. Ayo. Ayo. Ora kena guyu wae nek guyu tenan ora dadi-dadi ya. Nggih, mboten mak blub-blub-blub. Sak karepku kok arep blub-blub-blub sak karepku. Butuhe ki meneng wae nek tak blub meneng wae kowe. Ayo gawe wis. Yo. Katresnane wiratmu ya. Yo, saiki. Heboh. Kopeng memang heboh. Iya. Aduh. Aneh apik lho tenan. Wis sekali-sekali yo kudu nganggo cengkok sing aneh ngono kuwi. Iya. Aku mau ki nembang Sriune kok kaya arti bawa Bengawan Solo aku ngono. Senajan air mengalir sampai jauh. Kok tekan Bengawan Solo. Iya apik. Iya, seneng aku karo kanca-kanca bersinding nek jak gojek. Iya, lha kuwi iki nek nang omah wis ra ndek ngajeni karo aku kok semene iki nak.
Oh iya, tenan. Tumrap aku mergo ngene, nek prinsipku lho, prinsipe dadi wong sawung ki nek ngadeg padha dhuwure, nek ndek padha cendheke, nek ndodhok padha cendheke. Iya. Perkara derajat pangkat lan martabat mono ming sampiran ming gaduan ning jane padha-padha le menungsane padha-padha le duwe nyawa siji, padha-padha le gegulang kan gon seni. Iki tak wratake ora kok kudu aku semuci suci dadi wong suci ora ning pancen tak camkan kepada teman-temanku kabeh ya kanca-kanca penabu ya kanca-kanca waranggana nek pas ora Jawa ora pas ora pentas ya aku ya ming cangik kowe ya jenengmu sapa utama apa sing kenong parjo ya parjo karo cangik wis omong-omongan ya biasa iya.